Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in sajada imamuhu fatakhallafa huwa awin akasa dzalika ay sajada huwa duna imami batalat sholatu. Fa in sajada mongko lamun sujud tilawah. Fa in sajada mongko lamun sujud tilawah sapa imamuhu imame makmum, akhire fatakhallafa mongko njur nulayani, arti nulayani makmume ora melu sujud. Fatakhallafa mongko nulayani sapa makmum huwa ya makmum, arti nulayani niku makmume ora melu sujud tilawah. Au in akasa utawa kebalik apa dalika mengkono sajada imamuhu fatakhallafa huwa, ateges makmume sujud tilawah karena kebetulan baca ayat sajdah imame mboten. Ay sajada tegese sujud sapa makmum huwa ya makmum duna imamihi, tanpa imame makmum. Makmume sujud tilawah sendiri mergo kebetulan membaca ayat sajdah, atau imame maca ayat sajdah tapi makmume sujud tilawah sedangkan imam itu tidak, batalat mongko batal apa sholatuhu, sholate makmum. Alasane hukum li mukhalafati krana nulayanine makmum terhadap imam. Imame sujud tilawah makmum ya kudu melu. Imame ora sujud tilawah makmume pun tidak perlu sujud tilawah, melu ora juga. Kalau makmume sujud tilawah sendiri sedangkan imam tidak, batal salatnya makmum. Wa qaulul musannifu te pengendikane musannif al imamu wal munfaridu, kalimat al imamu wal munfaridu lan wong kang salat dhewekan iku tanazuun, pasulayan hukum, pertentangan hukum. Fihi indam qaulul musannaf, qara'a kang maca sapa man secara umum, wa sajadalan sujud tilawah sapa man, fal qurra wa fa apa qaf, qurra apa farra, kabeh fa gue dening fa ya. Ke nama imam fal farra'u mengkoti imam al farra, ketana kaduk teman iku ya'malu melakukan mengamalkan sopal farra huma ing qara'a lan sajada fihi indam qaulul musannaf.
Wal Kasai uta Imam Al Kasai iku yakulung dika sapa Al Kasai khudifa fa'ilul awwali wal basriyun ing jeneng pangandikaning Imam Kasai khudifa den buang apa fa'ilul awwali fa'il kang yaiku pertama sedangkan wal basriyuna utawi pira-pira ulama Basrah iku yudmiruna gawe domir sapa Basriyun hu ing fa'ilul awal. Iki bab masalah kalimat wa fa'ilul awal iku mufradun mufrad la musanna dudu tasniyah musanna. Lima karena keterangan takodama kang disit apa man nyatane minat takwili saking takwil penjabaran dan pendetilan. Fatarkibu mongko terkibeng kalimat fatarkibu mongko terkibe iku sahihun sahih alaihi ngatasé al basriyun kawerihi kaya liyane al basriyun. Niki ana kalimat jamak tapi domiran iku mufrad. Detek nggon iku bab masalah kalimat. Wa man sajada kharijas sholati. Wa man lan sapa wonge sajada kang sujud tilawah sapa man kharijas sholati di luar salat bukan di dalam salat. Ai arada tegese ngarepaken sapa man as-sujuda ing sujud tilawah nawa mongko niat sapa man sajdatat tilawati ing sujud tilawah disertai niat angger nang jroning salat sujud tilawah tidak disertai niat boleh langsung mawon legongso Allahu Akbar. Ini patokan sujud tilawah di dalam sholat tidak harus niat, tapi kalau sujud tilawah di luar sholat keterangan mriki kudu niat. Wa kabbara lan takbir sapa man lil ikrami maring takbiratul ikram biha kelawan sajdatut tilawah kudu ana takbire Allahu Akbar. Baru terus Allahu Akbar nglegongsor sujud. Wa kabbara lan takbir sapa man lil ikrami krana takbiratul ikram sujud tilawah karepe ngoten. Biha kelawan sujud sajdatut tilawah. Rafi'an hale wong kang ngangkat yadaihi ing tangan lorone man. Kaya takbiratul ikram diangkat tangane. Karrafi kaya dene ngangkat tangan li takbiratul ikrami krana tujuan takbiratul ikram padha wonten takbire tapi mboten sidakep. Tangane diangkat Allahu Akbar terus Allahu Akbar sujud. Summa kabara tumuli maca takbir juga sapa man lil huwi krana areng temurun menuju maring sujud sing sadurunge temurun bila raf'in kelawan tanpa ngangkat liyadehi maring tangan lorone man. Jadi sujud tilawah, sujud syukur nek wingi do makan di dalam salat tidak boleh melakukan sujud syukur. Nanggon surat As-Sad ada tanda sajdah itu khilaf. Ada yang mengatakan sajdahnya adalah sujud tilawah, ada yang mengatakan sajdah sujud syukur. Di saat temurun menuju maring sujud bila rob arep temurun mudun maring sujud niku bila rofin kelawan tanpa ngangkat liyadegi maring tangan lorone man. Wasaja dalam sujud sapa man sajdatan ing satu sujudan, baik sujud tilawah ataupun sujud syukur niku sujudnya sekali
tidak 2 kali seperti sujuding salat. Wasajadalan sujud tilawah sapa wong sapa man sajdatan ing satu sujudan, aturane sujude kodene sujud salat ing dalem taktik lan tata carane, sikile kudu mancat dan lain sebagainya. Kasajdatis salati kodene sujuding salat ing dalem gerakannya ataupun tata carane. Warab filafin warafni rosi natope maring dhuwur. Warafni rosi nggih bila rafni yadegi wasajada sajatan kasajadati salati warafni roksihi lan di saat mengangkat siraing wong siraiman menyat dari sujud mukabbiran hale wong kang takbir Allahu Akbar. Niki sujud tilawah atau sujud syukur di luar sholat. Wajala salam nunggu sopoman wasallamalan uluk salam sopoman sing min goeri tasahudin saking tanpa maca tasahud tahiyat. Salame pun podo karo sholat kata slimis sholat dikodene salam sholat. Sujud tilawah ataupun sujud syukur niku diawali dengan takbir niku syarat-syaratnya Allahu Akbar. Rentek artinya niat sujud syukur ataupun sujud tilawah. Terus Allahu Akbar temurun. Di saat menyat Allahu Akbar tanpa maca tasawuf terus salam. Wa takbirul ikram utawi takbiratul ikram dalam hal sujud tilawah ataupun sujud syukur iku syartun menjadi syarat. Itu berdasarkan ngala sahih ngatasi kaul kang sahih. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono takbiratul ikram assalamu utawi uluk salam fil azharin dalam kaul kang luwih pertelo. Aila Buddha tegesetan kena ora mau tidak mau teges harus opo min huma takbiratul ikram lan salam. Termasuk juga waktu starotulan den syarataken opo niatun niat aidon bodo perkara takbiratul ikram Aidan pada perkara takbiratul ikram juga salam. Wakilan dan omakan apa sing kila la ora tustarotu an-niyatu. Ada kaul mengatakan tidak perlu niat. Tapi yang populer adalah disertai niat sujud tilawah atau niat sujud syukur di saat takbiratul ikram yang sujud tersebut. Wa madrakul khilafi utawi nggon tetemuning khilaf atau terjadinya khilaf, di mana terjadi. Wa madrakul khilafi utawi nggon terjadining khilaf fi hadis salah satin dalam ikilah masalah telu di atas iku anna sajdata teman sedene sujud syukur atau sujud tilawah karepe iku tulhaku den padaken apa as-sajdah den padaken bis salat iklan salat. Makanya tadi khilaf ada yang mengatakan niat menjadi syarat, ada mengatakan tidak perlu syarat niat. Tulhaku bisolati awalan in dalam kawitane. Aulatul haku ini badan. Aulatul haku atau ora den padaken apa sajdah. Ora den padaken biar kelawan salat. Maka di sini khilafnya adalah nanggon niat. Kaul pertama, niat menjadi syarat saing sujud tilawah atau sujud syukur.
madrakul khilaf nggon susulaning panggonaning khilaf adalah nggon bab niat. Wala yustahabulan ora den sunataken apa tasahudu maca tasahud atau tasahud bil as-sahih dalam kaul kang luwih sahih. Titik. Watus taratulan den syarataken apa surutu sholati pira-pira syarat ing salat kotnan lan pasti. Artine sujud syukur lan sujud tilawah syarat-syarat niku padha karo syarat ing salat, diantaranya adalah at-taharati kodene suci saka hadas juga suci saka najis, wasitri lan nutupi aurat, wal istiqbali lan madhab kiblat. Waman sajada fiha ay arada sujuda fis sholati kabbara lil huwi walir rafi. Waman sapa pe wonge sajada kang melakukan sujud tilawah sapa man fiha ing dalam salat. Tafsirane ay arada tegese ari kalane menginginkan menghendaki ngarepaken sapa man as-sujuda ing sujud tilawah yang kadane fi sholati di dalam salat kabbara mongko maca takbir sapa man lil huwi krana temuruning sujud walirafi lan menyateng sujud. Tidak perlu takbir kaya dene takbiratul ihram. Niki bedane. Dadi nek arep sujud tilawah atau sujud syukur niku wonten takbiratul ihram Allahu Akbar. Sidakap sedela ada mengatakan tidak perlu sidakap, bar niku langsung Allahu Akbar sujud terus menyat Allahu Akbar jagong menyatin jagong terus salam. Nek sujud tilawah ada dalam sholat tidak perlu takbir pertama sing mutakomona kaya takbiratul ihram salat ndak perlu. Niku bedane ngoten. Kabbara mongko takbir sapa man lil huwi krana temurun menuju maring sujud walirafilan takbir krana menyat minas sajdati saking sujud itu pun hukume nudban kelawan hukum sunat. Walayar pangulan ora perlu ngangkat tangan walayar pangulan ora perlu ngangkat sapa wong yadeh ing tangan loro ning wong saat mana fihi ma ing dalam huwi karo rafni tidak perlu ngangkat tangan. Kultu matur sapa ingsun musonep kama kala kaya oleh ngendika sapa Rafi Imam Rafi fisarkin dalam kitab syarah. Walaya jlisulan ora perlu lungguh sapa man sing sujud tilawah ora perlu lungguh lil istirahati. Walaya judulan ora perlu lungguh sapa man lil istirahati krana lungguh istirahat. Jadi bar sujud langsung Allahu Akbar langsung menyat kalau kondisinya dalam keadaan ngadeg. Ba'daha ing dalam sause sajdah ora perlu lungguh istirahat. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku alam mundat kang luwih pirsa. Alasane ora ana istirahat lungguh istirahat li adami wurudi karena ora nananing tumekaning hadis kepada kita sahabat dan seterusnya. Wa yaqululan ngucap moni maca sapa man fiha ing dalam sajdah dakhilas salati sing sujud tilawah itu ada di dalam salat wa kharijahalan di luar salat. Dikarokati ben kok keleng ngapalken gampang bacaane sujud tilawah sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu
wa basarahu bi khaulihi wa quwwatihi. Maknane sajadah sujud apa wajhi raining sun, sujud lillazi maring zat khalaqa kang wis nyiptakaken sapa ladzi zathu ing wajhi, wa sawwarolan membentuk sapa ladzi zathu ing wajhi, wasako sako manane nyigar mbukak ya kena, wasako lan wis membukak utawa bolongi ya boleh sapa ladzi sam'ahu ing pengrungune wajhi ateges kuping, wa basarahu lan ing mripateng wajhi bi khali kelawan reka dayaning allazi zat wa quwwati lan kekuataning allazi zat Allah. Rawanyitaken ho ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa ghairuhu lan Abu Dawud. Hadis yang diriwayataken Abu Dawud lan liyane Abu Dawud wa mau min ghairi lafzi wa sawwarahu, saking tanpa menyantumkan lafaz wa sawwarahu. Wa hasanalan menilai hasan hu ing hadis sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi. Titik. Walau karrara lan lamun berkali-kali bolak-balik, karrara yukarriru takriran takriratan, bolak-balik timbang sumur bolak-balik mengisor mundur diarani kerekan. Asal kata dari karrara yukarriru takriran takriratan dijawakan kerekan. Kerekan kan bolak-balik. Bismillahirrahmanirrahim. Walau karrara lan lamun berkali-kali berulang-ulang bolak-balik atau mengulang-ulang, wa karrara lan lamun bolak-balik berulang-ulang sapa man ayatan ing maca ayat sajdah atau mendengarkan ayat sajdah, berkali-kali membaca ayat sajdah di saat deres Quran atau di saat suratan salat yang ayat yang ada surat sing ada ayat sajdahnya, tapi nangkena kharijah salat. Walau karrara lan lamun berulang-ulang sapa man ayatan ing ayat sajdah yang itu terjadi kharijah sholati ana ing jabaning salat, tidak dalam keadaan salat, ayata tegese melakukan sapa man secara membaca atau secara mendengar biha kelawan ayatan marrataini ing dua ambalan fi majlisaini ing dalam dua majlis, sajada mongko sujud sapa man sapa wong likulin maring saben suci minal marrataini dari dua ambalan, disujudi juga dua kali, ngakibah ing dalam sause ayatan. Wa kadza lan iku kaya mengkono majlisaini atabiya marrataini fi majlisaini. Saya ulang lagi. Walau karrara, saya ulang. Walau karrara lamun berulang-ulang sapa man ayatan ing maca ayat sajdah kharijah salat ana ing jabaning salat ayata tegese melakukan atau nekani sapa man sapa wong biya kelawan ayatan marrataini kelawan dua ambalan, juga fi majlisaini ing dalam dua majlis, sajada mongko sujud sapa wong likulin maring saben suci minal marrataini saking dua ambalan tersebut, ngakibah ing dalam sause ayatan. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono majlisaini al majlisu utawi satu majlis, ketetapan hukum ini dasare fil asokhin dalam kaul kang luwih sahih. Adapun wasani uti pendapat yang kedua iku takfi mencukupi hu ing wong apa sajdatul ula
apa sajdah sujud al-ula yang pertama tok. Terus maca maning nerusna surat Qur'ane kok ada sajdah lagi. Kalau yang kedua cukup ayat sajdah yang pertama itulah yang disujudi tilawah minal marrati saking ambalan asaniyati yang kedua. Watsalisu utai kaul yang ketiga, pendapat yang ketiga iku yakfi mencukupi hu ing wong intola asasru panggilan mungkin panggilan orang ketemu in illam yatul lamun ora dawa atau suwe opal faslu bisae dari bacaan ayat itu dengan sujud tilawahnya tidak terlalu panjang waktunya. Fa illam yasjud mongko lamun ora sujud sapa wong lil marati kadhe ambalan yang al-ula yang pertama maka kafa mongko mencukupi. Saya ulang lagi. Atal itu taikab utawi kaul yang ketiga iku yakfi mencukupi apa sujud karpe satu sujudan iku yakfi mencukupi apa sujud satu hu ing wong illam yatul selagi ora dawa ora suwe opal faslu pisahnya antara ayat sajdah dengan waktu sujudnya. Tegese pripun bi alam yasjud kelawan yen ora sujud sapa wong lil marrati kadue ambalan al-ula yang pertama maka jawaban yang hukum kafa mongko mencukupi hu ing wong apa sajdatun satu sujudan ngan huma saking marrata ini nggih padha mawon satu majelis sering terungkapkan Rasulullah Muhammad cukup satu kali yang disolawati setiap satu majelis setiap ada kalimat Muhammad Rasul disolawati ya baik, tapi cukup satu kali juga boleh dalam hukum. Bismillahirrahmanirrahim. Warraknatu utai rekangat iku kam majlisin kodene satu majlis. Rekangat pertama membaca suratan, di situ ada ayat sajdah, maka itu disebut satu majlis. Nanti rakaat kedua juga membaca suratan, ada sajdahnya juga. Keterangan tadi bisa sujud satu kali tok nang sajdah pertama ataupun setiap ayat sajdah disujudi tilawah. Itu kaul yang pertama. Artinya apabila satu rakaat koh terjadi bacaan ayat sajdah sampai 2 kali, cukup disujudi satu saja. Pimain dalam perkara dzikira kang den sebut apa mak. Warok ngatani utawi rong rakaat iku kam majlisaini kodene 2 majlis. Fayas judu mongko sujud sapa wong fihima indal majlisaini. Rakaat pertama ada sajadahnya sujud tilawah. Rakaat kedua kok bacaannya ada sajadahnya pun sujud tilawah. Tapi kalau satu rakaat membaca suratan ayat-ayat Quran, di situ terjadi 2 sajdah dalam satu rakaat, maka cukup disujudi tilawah satu saja. Ketetapannya yang pertama atau mungkin ayat sajdah yang kedua yang disujudi tilawah pun itu boleh. Toh sujud tilawah niku hukumnya sunat ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Fa illam yasjud mongko lamun ora sujud tilawah sapa man wong sunnah kang den sunataken lahu kademan apa sujud tilawah ngakibal qiraatin dalam sose maca ayat sajdah watola lan lamun suwe opal faslu natope mundur wa intola watola lan suwe opo al faslu pisae antara ayat sajdahnya
dengan melakukan sujudnya, maka lam yasjud, tidak perlu sujud sahwi, sujud tilawah sapa wong. Wa marji'ut tuli utawi nggon kembali ning patokaning suwe atau dawa wektune, wal qaslilan pendek yang wektu antara bacaan ayat sajdah dengan melakukan sujud tilawahnya kok terlalu suwe pendeknya itu kembaline iku al-urfu adat umume. Wa mangkana muktisan nganil qiraati, waman lan sapa bewonge kana kang ana sapa man iku muktisan wong kang hadas indal qiraati ari kalane maca Quran. Maca Quran tidak harus suci saka hadas, mung sunat suci saka hadas. Waman sapa bewonge kana kang ana sapa man iku muktisan wong kang hadas di saat endal qiraati, di saat maca Quran, wa tatahhara lan bersesuci sapa man ngalal qurbi ngatel waktu yang dekat. Pas lagi maca Quran, yang penting tangannya tidak menyentuh mushaf, mungkin karena hafal. Apa yang dia baca di situ ada ayat sajdahnya. Sedangkan dia orang dia wudu, maka begitu membaca surat sajdah langsung wudu, kemudian sujud tilawah. Sujud tilawah kudu suci saka hadas. Endal qiraat ada kena maca wa tatahara, lan kemudian bersesuci ateges wudu sapa man sapa wong ngalal kurbi dengan waktu yang singkat lan pendek. Yasjudu mongko sujud sapa man, sujud tilawah sapa man. Wa sajdatu syukri la tadkhulu as-salata. Wa sajdatu syukri utawi sujud syukur iku la tadkhulu ora klebu ora mlebu apa sajdatu syukri as-salata ing salat. Mulai keterangan wingi melakukan sujud syukur di dalam salat niku mbatalaken salat. Falau fa'ala mongko lamun melakukan sapa man sapa wong ha ing sajdatus syukri, melakukannya fiha ing dalam salat, batalat mongko batal apa salatu salate man. Titik. Watu sanulan den sunataken li hujumin nikmati, krana tekaning kenikmatan, au intifa'i nukmatin atawa ilanging bilai atawa bebasnya bilai. Wa fil muharrar lan kasebut ing dalam kitab muharrar wa radatilan kitab radah kasar kikotene kitab sarah min kaisu la yahtasibu, saking sekirane ora milang-milang sapa man. Kala ngendika sapa Imam Rawayani fil Bahril Awwali in dalam kitab Bahril Awal, kahudusi waladin kodene tekaning anak, baik teka bimakna kelahiran ataupun datang dari bepergian, itu perlu disujudi sujud syukur. Au malin atau tekaning harta benda lahu kademan, maka disunatakan sujud syukur. Artinya kelahiran anak termasuk kenikmatan, tekaning harta benda pun itu termasuk kenikmatan, maka disunatakan sujud syukur. Syaratnya bodoh syaratnya sholat ya kudu wudu, suci saka hadas, nutupi ngorat dan madhep kiblat, dan takbiratul ihram, juga salam. Kana jatihi kodene slameteng wong minal hadami saking kerusakan kehancuran,
wal gharqi lan ketilem, timbul tsunami akeh wong ketilem pada mati, kowe waras maka disunatkan sujud syukur. Rawan ditaken sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud wa ghairuhu lan Abu Dawud. Annahu teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi. Aniku idza jaa arikane tekahu ing Kanjeng Nabi apa sayun sesuatu yasuru kang bungahak yusiru nganggo mutahadi, yusiru kang bungahaken apa sayun hu ing Kanjeng Nabi kharra niku manane jungkel, kharra mongkon jungkel sapa Kanjeng Nabi sajidan hale wong kang sujud. Apa saja yang menyenangkan? Ada pertanyaan, apabila ada pacar datang kan itu menyenangkan. Oh mboten kena sujud sawi, anu sujud syukur. Sampai itu bab kenikmatan. Apa bab kemaksiatan. Karena belum menjadi istrimu. Singkat yang tembung berdasarkan apa yang dilakukan oleh Rasul, manakala manusia ketekan sesuatu sing nyenengaken, maka disunatkan untuk sujud syukur. Wala yusanulan ora den sunataken apa sujud syukur listimrorin ni'ami krana ta kaduwe terus menerusing kenikmatan. Cukup satu kali saja, ora terus-terusan. Au ru'yati mubtala, juga disunataken sujud syukur au ru'yati mubtala atau ningali wong kang den uji coba kena bilai, tapi mestinya aja nganti ngerti wong sing kenang bilai itu tadi mbok tersinggung. Tanakir kasak sing sara kene sujud syukur, ketone kan kayak menyinggung, tapi dalam hal ini adalah disunatakan sujud syukur atas bencana yang menimpa orang lain. Artinya alhamdulillah bencana itu tidak menimpa maring awakku ngoten. Auruyati mubtala atau ningali wong kang kena cobaan ning Gusti Allah, wong kang den coba, den uji coba, contone kazaminin kaya dene weruh wong kang lumpuh, naudzubillah, kita sunatkan ngoten niku. Dan disunatkan sujud syukur, tapi aja ngerti sing disujud syukure atas sujud syukur tersebut mbok tersinggung. Oh berarti seneng kowe ya, aku lumpuh kayak gitu. Mbok nganti gitu. Au asin, airu yati asin, atau weruh wong kang melakukan maksiat. Alhamdulillah saya terhindar dari kemaksiatan seperti orang itu lakukan. Maka bila terjadi kayak gitu disunatakan sujud syukur. Kala ngendika sapa Imam Ibnu Rif'ah fil Kifayatin, dalam kitab Kifayah, nganil ashabi saking pira-pira kancaning Imam Ibnu Rif'ah, ia tadaharu bermunculan atau yatazaharu memperlihatkan, menampakkan sopo asin wong kang melakukan maksiat bi isyanihi kelawan maksiate ngasin. Manakala ada orang yang melakukan maksiat kok tanpa ebuh, tanpa rikuh, dengan terang-terangan, maka bagimu yang melihat begitu disunatakan sujud syukur. Artinya alhamdulillah saya terhindar dari perlakuan tersebut. Warawalan ditaken sopal hakimu Imam Hakim annahu ing teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku sajada sujud syukur sapa Kanjeng Nabi liru'yati zaminin, sebab atau krana ningali wong kang lumpuh. Wasajdatu uti sujud tilawah tersebut lidzalika krana areng ru'yati zaminin iku ngalas salamati tegese kentegeng ati
ala salamati ngate terhindar diri selamat minhu saking zaminun. Alhamdulillah saya terhindar dari kelumpuhan. Wa yadharu halil asil, kalau kamu melihat perbuatan maksiat secara ngedeng terbuka, dianjuraken sujud syukure kon terbuka juga. Wa yudhirulan mertelakan menampakkan memperlihatkan sapa wong ha ing sajdah lil asi kadhe wong kang melakukan maksiat. Sapa ngerti disujudi syukur badane, Mas sampean kok sujud syukur nang sandingku. Sujud anu apa? Aku sujud syukur dul. Loh, sujud syukur tujuan apa? Alhamdulillah aku ora melakukan kemaksiatan seperti dapurmu dul ya kowe. Karena angger tersinggung terima ini. Wa yudhirulan memperlihatkan sapa wong sapa manha ing sajdah lil asi kadhe wong kang melakukan maksiat sing supayane la allahu menawa dengan harapan sapa al asi menawa iku yatubu gelem tobat sapa al asi mergo disujudi syukur nang sandinge. Tapi nek melihat mubtala wong sing cacat, wong sing kena bencana, jangan kau lakukan sujud syukur sampai dia tahu, ngombok tersinggung. La lil mubtala ay la yudhiru, ora perlu ngelahirakan, mempertelakan, menampakkan lil mubtala oleh sujud syukur lil mubtala kadhe wong kang terkena bencana. Alasannya li Allah yata'adza supayane tidak tersinggung, cara mana mbiyen tampa lara manane tersinggung. Li Allah yata'adza supayane ora tersinggung sapa mubtala. Wa yudhiru lan menampakkan sapa wong ha ing sajdah secara sujud syukure li husuli nikmatin karena hasil yang kenikmatan au intifa'in nukmatin atau tertolaknya terhindarnya dari penyakit. Nukmah niku penyakit. Kama ke keterangan firatotin dalam kitab Roto wasrialan asli yang Roto wa fisarkil muadabilan iku kesebut in dalam sareng kitab Sarkul Muadab fa in khofa utawi kalimat fa in khofa niku terkib sing lengkap ngoten. Fa in khofa moko lamun khawatir sapa wong sing sujud syukur niku wau min idhari sujudi saking menampakkan memperlihatkan sujudnya, memperlihatkan lil fasiki maring wong kang melanggar hukum. Kok khawatir terjadi mufsidatan ing gegeran, di mana geger berarti tersinggung. Mufsidatan ing kerusakan atau atau ing malapetaka. Bila kowe weruh wong sing melanggar hukum ateges melakukan kemaksiatan, apabila kamu bersujud syukur di hadapan dia ataupun dia sampai ngerti, kemudian orang itu tersinggung atas sujud syukurmu, maka itu jangan dilakukan. Akhfa mongko menyamarkan merahasiakan sapa wong sapa man hu ing as-sujud, jangan sampai tersinggung. Wahya utai kembali ke pertama. Wahya utawis wahya utai sajdatus syukri disugi rujuk menjadi orang dabikan gue. Wayati sujud syukur cara kalimatnya sajdatus syukri. Wayati sajdatus syukri sujud syukur iku kasajdatit tilawati. Hotel sujud tilawah khorijas sholati ana ing di luar sholat. Memang sujud syukur tidak boleh dilakukan di dalam sholat.
Keporo bukan hanya tidak boleh, batalat as-sholatu, jadi batal salate. Podo fi kaifiyatiha ing dalam tata caraneng tilawah. Wasyuruti alan tata caran piro-piro syarateng sujudut sajdatut tilawah. Wal ashahu te kaul kang risokeh iku jawazuhuma, diperbolehkannya dua sujudan, ya gue sujud tilawah lan sujud syukur. Ai sajdataini tegese sujud tilawah lan sujud syukur dilakukan ngalar rahilati ing atase kendaraan, padha bae melakukan salat sunat nang dhuwur kendaraan di saat musafir. Ngalar rahilati ing atase dhuwuring kendaraan lil musafir itu mrape wong kang safar, wong kang musafir. Dengan cara bi'an au ma'a yumi'u, bi'an yumi'a, kalau nyento berisyarah, cukup sujude karo ngeremaken mata atau dinglukaken sirah. Bi'an yumi'a klan nyento berisyarah sapa musafir bihima kelawan sajdataini dua sujud tersebut. Masalah lima sakotin nuzuli krono angeleng mudun dari kendaraan, wis cukup sujud syukure nandur kendaraan ataupun sujud tilawahnya nang dhuwur kendaraan. Karena pertanyaan, bila mendengar bacaan Quran yang ada ayat sajdahnya tapi mendengar dari HP atau dari tape, disunatkan sujud tilawah apa mboten? Mboten. Kan itu bukan asli suara manusia walaupun auditan dari suara manusia. Padha mawon sampean krungu azan. Azane lewat speaker. Laulahu la sami'an. Seandainya tidak ada speaker, otomatis kamu pun tidak mendengar suara azan tersebut. Maka sebab itu tidak disunatkan kon napa mengikuti apa kalimat muadzin, karena terdengarnya lewat speaker, tidak secara langsung. Adapun kadangkala kiai sing terlalu ngati-hati pas lagi ngaji, tong ana azan nang kono Allah mandek disit niku kapi kendak belum mandek kok. Artinya juga tidak disunatkan untuk mengikuti kalimat muadzin Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah. Itu tidak disunatkan begitu, karena mendengarnya adalah lewat napa niku speaker. Laulahu, seandainya tidak ada speaker, la sami'ahu, yaktine ora krungu suara adzan tersebut. Jane ora perlu mandek jane kono lor kali apa karena ring peweden apa karena ring pon manis adzan zuhur kena ngaji, ndak perlu berhenti kok. Ndak perlu berhenti karena apa dasare? Kita pun tidak disunatkan untuk mengikuti apa kalimat muadzin. Otomatis pula kita pun tidak disunatkan untuk mendengarkan suara adzan yang lewat napa niku speaker, karena sudah tidak mulus dari suara manusia yang langsung niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani utai kol yang kedua ikulah ora jawaz, ikulah ora diwenangkan. Alasan apa li fawati rukni krana ilang atau poteng rukuning sujud tilawah ataupun sujud syukur. Al azhari kang luwih pertelo ayi sujud ditegese rukuning sujud. Karena orang madhab kiblat, karena orang melakukan sujud nandur kendaraan. Fa in sajada li tilawati sholatin jaza alaiha qat'an. Fa in sajada mongko lamun sujud sapa wong li tilawatin krana sujud tilawah, li tilawati sholatin krana sujud tilawah ing nang jeroning salat, karena kebetulan membaca ayat sajdah, maka jaza mongko wenang apa sujud
alaiha ing atase rahilah, alaiha ing atase kendaraan kot kang lan pasti padha bae karo kasujudi sholati kodene sujud nang dereng kasujudi sholati kodene sujud ing salat alaiha tumraping roh alaiha ing atase rahilah kendaraan. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.